diobong kethek siji wae kok bisa bedah. Nggih mawon Dasamuka ora yasa kok. Dasamuka dadi ratu Ngalengka mboten yasa. Niku mbiyen yasane mbah-mbahne. Dasamuka mung kari ngenggoni. Terus diobong kethek. Apese gampang ora yasa kok. Bareng diobong kethek Dasamuka terus yasa dhewe bedah negara Lokapala entuk kukupan Gunung Manik Maninten. Dasamuka terus yasa dhewe gunung dikukup dipecah dadekke negara dhewe. Mula awet ya tekan seprene Dasamuka mati isih wonten. Yen ngono wong deduwe iku yen ora yasane dhewe ora awet. Kirangan kowe kelingan negara Ndwarawati. Nggih. Jaman diobong karo bapakmu, Wa Semar kae mbiyen. Wong nggih. Nika Semar nggih pun ati omong. Entene negara Ndwarawati diobong dening Semar jaman lakon Semar Kuning mbiyen. Negara Ndwarawati niku nggih dudu yasaning Prabu Kresna. Yasaning Ratu Buta Prabu Gujaksa. Wonten malih pemanggih yasaning Prabu Yudakala Kresna. Wonten malih sing dipemanggih sing lenggahi Prabu Narasingha. Niku kabeh bener. Bukune enten dhewe-dhewe. Niku Ndara Kresna mboten yasa mula terus diobong dening Semar niku bareng diobong Sang Nata Kresna yasa piyambak mila sepriki awet. Yen ngono upama Bratayuda iki menang, Pandhawa menang entuk kukupan negara Ngastina, yen aku ora melu tumandang, upama aku ngukup negara Ngastina tak kira ora bakal awet kanggonan Gatotkaca. Kagyat risang kapirang urinangkul Rinanggul kinempit kampit dosang reknaning bawana ampun ngrungokke gunemane wong edan Den. Petruk niku wong boten waras. Petruk kowe iki menungsa apa kewan? Malah omong ora-ora. Malah nritake sing ora-ora iki aja nganti tindak nendi-endi kok malah diweling Ndwarawati kok malah crita sing-sing apa diben diarani wong pinter ngono apa piye? Ndaramu njer babak. Iki mengko nek ana apa-apa kowe dienggo ijol. Petruk kok nggo ijol Gatotkaca ki le bejone Petruk. Kyai kok dijoli kere. Sapa sing arep gelem, Pak? Aja padha ngewewi Gatotkaca. Semar, kowe mengestana Gatotkaca wae aja nggondheli kampuh tak trajangi dhewe wong-wong Ngastina. Piye tole? Wah, kelap-kelap tak kira lintang alian. Jebul ana menungsa sing ngurup sak tebok dandane madangi ngendi-endi parat sapa? Raden Gatotkaca kowe sapa? Nalendra ing Sura Teleng Prabu Kismaka. Kekalangan Malaya ning sak dhuwuring pabaratan Tegal Kurusetra panjal maning bungsa. Ora bakal melu-melu perkara Bratayuda. Nanging ana ancasing gegayiwanku nggonku bakal ngupadi marang mungsuhku engko tak sirnakake. Sapa sing dadi mungsuhmu? Togo kandhake ento wong tuaku Prabu Setija mati sarta seda merga disedani dening mbahku dhewe sing jeneng Prabu Sri Bathara Kresna. Gatotkaca. Ngendi paraning Nata Ndrawati Prabu Kresna? Durung lega rasane atiku lamun durung gatheng sira ing Nata Ndrawati. Kelakon kecandak ora bakal tak gawe macak mesti bakal sirnake Prabu Kresna ing Ndrawati.